Uh, na no, cocok khobel bagaimana kenyataan. Wa man awdhimanane sitika fi hakir usul hakir utusan iku ana sakten rusul kusa dikuna kang bodo temen fi ta wal risaleng delem ngaku dadi utusan. Nggo utusan tong ngaku-ngaku dadi utusanofil ahkam lan temen ing dalem hukum allati ahkam yuballighuna kang neka akan sapa ing ahkam anile sing Allah taala. Subahan wa ta'ala wa talut dhali ala dhali kandasi mengkono mengkono iku kalu ta'ala wa mayang tikwa anil hawa wa mayang tikulan orang ngucap sopa nabi anil hawa sangkoh wa nafsuni wa kalu wa uhlan dawi ala wa sholat mursalun teman sopa al mursal porotusan wa yastaglan mukhal ala imanasi rusul opo ditusa wali siddiq wawatawi ditu iku al

ini saat temennya yusul aku maring rasulun utusan amin engkang percaya amin wa istalamu khala alimu tasiru syulafu diduai sa'wali e amanah wa huwa tawididu aku alkhiyana tukhiyana atablek enggak akan risalah enggak akan wahyu atablekku tai atablek ini makna utama enggak atablekku fi, fi haki rusul ini haki rusun. Iku, Anam saat ini rusul ikut kot pada kutu meneka ake sopo nyampe ake main barang umiru kang ten perintah sopo rasul kita bingla neka ake ma kelam neka ake ma umiru ilal mursali ilahim maring wong kang ten utusan sopo ilih al umat lah ilal mursali ilahim Eh, wong kang terima utusan sopo ilahim al tegesi umat fama karena memang ke orang ngumpul ake ke orang ngumpet akan isa ini la amten ora kelawana jo wala ora ora krona no jo ora lali la amten ora hali no jo ora lali utora krona no jo do la kelawana jo do lalu waduhu ala tali se mungu mungu no sifat tablik ikalu ta'ala ya ihar rasul hi rasul balik naka ana syurah maing barang um silakang dan turungan apa ilang barang syurah mirab bika sempik dan syurah wa ilam ta ta'alam orang lakan syurah apa sing di uh, <coughs> di perintah sama berata ora nyampe na sapa syurah ora jeneng naka ana syurah jadi salat Allah wa astaghfirullah mukhal Aleh mata si Allah pot itu, aleh mata si itu sawali eh tablet wahai kau alkit manung petakan wahai itu. Bismillahirrahmanirrahim al alfatona alfatona tu tay Iku oh itu makna hau tay ma cerdas itu hakir Rasul dan hakir rusul iku anahu sadamane rusuliku fotona u para penggang cerdas koditun kang ala islamil khusmata si maksone musuh ngalahake ing atase ngalahake oleh natebaken musuh maksone musuh waib mampu batalake Pengakuan khusum musuh wa ther tale ala dalasi munguno fatona juga taala

atanono ya mujadalabil lati kelan mujadalah ya kang <smilli> at <nahi> lati um, ku asel oleh bagus wa fatona wa wa taditu goblat tu podo tamruhanda tersi latihan ikhlap belajar ma iku apa makna tisiti fi hakir rusul ma uta iku dalil ala tisiti rusul temene rusul Ma itu ku apa malu amanah tu emaknya amanah fi rusul ma ala anahu mata si rusul ku persifatan bila amanah ma mana tablet fi ma ala dalil kasih mengkuno tablet ma mana fatul nama ku apa malu fatul rusul ma ala dalil kasih mengkuno ma mana fatul nama alam